Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalna min qablika mir rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqas syaitanu fi umniyatihi. Fayansakhu Allahu ma yulqis syaitanu tsumma yuhkimu Allahu ayatihi. Wallahu alimun hakim. Liyaj'ala ma yulqis syaitanu fitnatan lil ladzina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum wa innadz zalimina lafi shiqaqin ba'id. Wal ya'lamal ladzina utul ilma annahu al-haqqu mir rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum wa innallaha lahadil ladzina amanu ila siratim mustaqim. Wa ma arsalna lan ora tau ngutus sapa ingsun min qablika sanging sedurunge sira Muhammad. Min rasulin saking rasul sapa wae, wala nabiyin lan nabi sapa wae. Mir rasulin huwa te kang aran rasul ku nabiyun ku nabi, umira kang den perintah sapa nabi bitablihi lan nyampekno dakwah. Bitablihi lan nyampekno dakwah, wala nabiyin. Lan ora nabi, maknane nabi ku lam yu'mar, tegese ora den utus sapa nabi bitablihi lan nyampekno dakwah. Aku ora ngutus rasul lan nabi illa idza tamanna, kecuali nalikane maca sapa nabi. Qiraat tegese maca sapa nabi. Nabi nak maca Quran utawi maca ayat-ayat suci, alqayu numibakno sapa asyaitonu setan. Numibakno fi umniyatihi ing dalam wacanane nabi, qiraatihi tegese wacanane nabi. Setan numibakno utawa ngekeki kegaduhan mak ing perkara laisa kang ora ana apa ma iku minal Qur'ani saking Qur'an. Rupane perkara yardhu kang seneng hu ing mas sapa al mursalu ilaihim kang den utusi utawa kang den tugasi sapa ilaihim maring al, maksude masyarakat mursali ilaihim. Waqat Qur'an teman-teman mau sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi suratin najm ing dalam surat najm. Bi majlisin ana ing siji tempat ming Quraisyin saking wong Quraisy. Nabi maos ba'da afara'aitumul Lata wal Uzza wa manata tsalisatal ukhra. Nabi sause maos ayat afara'aitumul Lata wal Uzza wa manata tsalisatal ukhra. Bil ka syaitani kelawan oleh numibakno setan ala lisanihi ing atase lisane Kanjeng Nabi. Min ghairi ilmihi klan tanpa persane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihi klan ilqai syaiton. Tahu-tahu terdengar oleh mereka apa pacanan tilkal khoroni kulaula wa inna syafa'atahunna la turtaja. Tilkau te mengkono-mengkono Lata lan Uzza lan Manat. Tilkau te mengkono-mengkono Lata Uzza lan Manat iku al khoroniku. Iku pira-pira pelantaraan. Nggih burung-burung pelantaraan, soe perantaraan al-ula kang luhur. Wa inna syafa'atahunna lan sak temene syafaate Lata Uzza Manat iku latur taja. Yektene iso den arep-arep apa syafaat. Fafarihu mongko bunga sapa al-musyrikun bidzalika kelan mengkono-mengkono ikilah ilqa'us syaitan utawa ayat wau, ayat sing dianggep ayat maksud. Summa akhbarahu mongko nyiritani hu ing Kanjeng Nabi sapa Jibril bima kelan perkara alqa kang numibakno hu ing mas sapa setan ala lisanihi ing atase lisane Kanjeng Nabi ing dalika saya mengkono-mengkono kabeh. Fahazana mongko susah sapa Nabi. Bareng Nabi susah fasalla mongko ngekeki hiburan sapa Jibril to fasulli ya mongko den hibur sapa Nabi biadil ayat iklan ayat utawa fasalla mongko ngekeki hiburan sapa Allah disamine. Nak Jibril ya krana diutus Allah, nak Allah nggih krana ngutus Jibril. Biadil subhanahu. Biadil ayati lan iki ayat liat ma'inna supaya tenang sapa Kanjeng Nabi. Fayan sahu mongko menghapus sapa Allah. Mana yuktilu tegese batal sapa Allah mak ing perkara yulki kang lumibana apa setan. Sumayuhki mongko nuli ngukuhna sapa Allah nguwatno ayat ing boro-boro ayate Allah. Maknane yusbituha tegese netepna sapa wa ing ayat. Wallahu ta'ala iku alimun dat sing pirsa bil ka syaitan iklan oleh numibakno setan mak ing perkara. Zikra kang den sebut apa ma. Hakimun turdat sing bijak fi tamkinihi ing dalam oleh ngekeki kesempatan Allah minhu saking ikilah setan utawa minhu min ilqa syaitan ya.
Wis ora usah kena ditakokno ya falu nglampahi sapa Allah taala mak ing perkara ya sau kang ngersakno sapa Allah ing mah. Liyaj ala ma yulki syaiton. Liyaj ala supaya gawe sapa Allah. Mak ing perkara yulki kang numibakno apa setan digawe fitnatan ing isu ta ing fitnah mikhnatan tegese ing ujian. Lilladina kedhe wong akeh fi kulubim kang tetep ing dalem atine ladina maradun te lara syakkun tegese kemamangan wanifakun lan kemunafikan. Wal qasiyati lan wong sing atos apa kulubum apa atine alladzina ayil musyrikina tegese wong-wong musyrik. Maknane atos angqabulil haqqi sangka nampa kebenaran. Wa inna dzalimin lan satamne boro-boro zalim il kafirin tegese boro-boro kafir la fisika ken yektine ing dalam perpecahan baidin kang adoh. Khilafin tegese khilaf pertentangan tawilen kang panjang ma'an nabi semertane kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam wal mukminin lan boro-boro mukmin. Haitsu jaro sekirane lumaku ala lisan ing atase lisane nabi apa zikru alihatihim. Apa nyebut pangerane kufar bima kan perkara yuridi kang ridakno apa mak ing kufar. Suma abtola mengkono libatala sapa Allah taala dalika ing mengkono-mengkono mayul ki setan. Dalika ing mengkono-mengkono mayul ki setan. Dene iki Romono tenan ini termasuk ayat sing paling membingungkan semua mufassir ya, mulai dikarangnya tafsir sampai sekarang. Kalau baleni malih. Terus di Quran itu ada ayat tersulit menurut semua mufassir. Mulai era Ibnu Jarir atau Bari tahun 300 sampai era Imam Suyuti tahun 911. Oke, sampai era saniki. Termasuk sampean bingung, berarti padha be ulama-ulama riyen paham ya. Terus bingung niku ya sah. Ulama riyen ki sering napa bingung. Karena tafsiran apa saja tentang ayat ini itu pasti dilawan oleh mufassir berikutnya. Mufassir yang melawan juga nanti dilawan oleh mufassir apa? Berikutnya sampai kiamat. Itu ada dua ayat yang as'abu ayatin fil Quran, dikane ulama-ulama, ayat tersulit ning gone Quran. Kula badhe nerangaken satu yang diyakini Imam Suyuti karena kita ngaji Jalalain. Yang diyakini Imam Suyuti. Begini kalau yang diyakini Imam Suyuti. Tidak ada rasul atau nabi atau kiai atau siapa saja orang baik kecuali saat-saat mengajarkan kebenaran. Itu setan berhasil memasukkan satu dua frase kalimat atau suwa qodiyah, cara bahasa Arab qodiyah. Di mana satu frasa kalimat ini, satu qodiyah, satu penggalan kalimat ini mengganggu tauhid. Tapi karena diselipkan begitu rupa oleh setan, seakan-akan itu bagian dari wahyu. Ya, bagian dari apa? Wahyu. Lah wahyu ini kemudian menguntungkan para orang-orang kafir. Nah, pertanyaan cerdasnya adalah, lalu Nabi Maksum itu gimana kalau ternyata setan masih bisa menyelipkan sesuatu yang tidak bagian dari Al-Qur'an? Sebab itu Imam Suyuti dilawan oleh mufassir setelahnya. Itu tidak benar, tidak mungkin itu terjadi. Berarti Nabi tidak maksum karena setan berhasil menyusup. Paham ya? Tapi Imam Suyuti setelah itu ya yang bela ya banyak. Memang kronologinya begitu. Wah, terus kacau kan? Iku tunggale ana kiai dikultusno ora tau salah. Sing sitok penggemar fanatik kiai ora tau salah, mosok kiai salah. Kena penggemar rodo ilmiah tapi mangkel lo kiai yo menungso salah yo oleh. Mulane nek seneng biasa wae iki ra tau salam templek sing jenis iki repot. Sing kultus kiai mesti bener. Hormate gak karuan tapi keliru kan. Ngel-ngelo kiyaine kan ape salah ra iso kan. Ya pusing kan apa? Pusing. Lah kula wong seneng sing jenis loro iki padha ra senenge paham kula. Ini saya beri beberapa contoh ya. Mulane kula panik badhe mucal ayat ini panik. Karena berkali-kali saya belajar, nggih kula paling saya buat pegangan dalam komentar ini memang Qodiyat. Qodiyat itu punya kitab khusus namanya Asy-Syifa bi Ta'rifi Hukukil Mustafa. Asy-Syifa bi Ta'rifi Hukukil Mustafa. Itu tidak ada orang alim yang pencintai Nabi kecuali pernah baca kitab itu. Semua rujukan mahabbah pada Rasulullah itu pasti pernah merujuk kitab napa? Qodiyat napa? Asy-Syifa bi Ta'rifi Hukukil Mustafa. Itu beliau menjelaskan ayat ini itu sampai hampir separuh kitab karena saking kebingungannya. Begini, ada beberapa kejadian. Menurut jenengan orang tercerdas di dunia siapa? Nabi kan? Orang yang memorinya ingatannya paling hebat siapa? Nabi.
Sehingga begitu hormatnya sahabat, Nabi itu tidak mungkin lupa, Nabi itu tidak mungkin salah. Nah, jebule Nabi sholat duhur 2 rakaat. Ini saya beri contoh-contoh yang di hadis sahih dulu. Bareng 2 rakaat, sahabat kata Abu Bakar, Umar yang baik-baik, ya seneng tapi ra komentar. Kena sahabat yang kados Ruhin ora jelas-jelas seneng den. Cocok iki nasaman suwi sesuk wis salat duhur gak 4 rakaat tapi pira? 2 rakaat. Karena perilaku Nabi itu tidak mungkin lupa. Artinya kalau Nabi dari sholat duhur 4 rakaat jadi 2 rakaat ya berarti mansuh kan yang 4 rakaat menjadi apa? 2. Ana sahabat sing rondok rasopan, mulane wong rasopan itu ya penting. Mergo Abu Bakar sopan rawani napa takok. Bareng Nabi badhe kondur itu sudah sampai pintu masjid. Ini hadis sahih. Mutawatir lagi di semua kitab hadis ada. Badhe dekat pintu. Kila sholat duhur, kila sholat asar. Saya termasuk orang yang meyakini duhur. Kok pantas lali, panas-panas nopo duhur. Tapi memang riwayat itu antara duhur dan asar. Sampai ora usah takok. Kejadiannya satu kok khilafi duhur be asar. Masalahnya wong lalinan ku pirang-pirang. Sahabate nerangnone duhur lah, tabiine lali asar. Tabiin tok ruhin. Nah, kados ngaji kula nanten potensi dipelintir kan pun kathah. Siji sing niat, nomor 2 sing lali, paham nggih? Nomor 3 ngerasa iling tapi goblok lah, itu melintir padha ya repot to. Jadi potensi salahnya hadis kan soleh, pinter, lalinan, paham nggih? Ilingan, pinter, sok tahu yo nambahi, paham nggih? Jadi potensi keplesete hadis itu memang rawi yang begitu. Mana jari Imam Malik ahli hadis itu masalah. Angger sing soleh iku mesti ngatane masalah. Wis gawane wong soleh ora pati cerdas, paham nggih? Gawane wong cerdas nambahi. Ayo perkara kabeh dadi perkara. Ayo gawak lah anak sing ra jujur melintir kan ruwet menes secara politik napa melintir. Walhasil akhirnya sahabat itu terpecah. Sono sahabat sing rondok dablek jenenge Dzulyaden. Ketika Nabi sudah mau sampai pintu, ya Rasulullah, aku siroti salat amnasita ya Rasulullah. Niki salat model qasar napa pancen jenengan lali? Padahal sahabat bagian wis seneng mergo dhuwur dadi 2 rakaat. Lha iku melintir jenenge. Dene cocok wae wong ka. Cara dadi 6 rakaat dene protes. Wong iki dadi 2 rakaat lha apa diprotes barang. Tapi Dzulyaden tanya. Aku siroti salat amnasita ya Rasulullah. Ini salatnya di qasar atau memang jenengan lupa? Ternyata Nabi jawabnya pede. Kullu dzalika lam yakun. Semuanya itu tidak terjadi. Enggak. Ndak kita kan pasti kultus kalau Nabi itu tidak mungkin lupa kan, tapi ternyata Nabi pede. Kullu dzalika lam yakun, ndak. Itu semuanya enggak terjadi. Tapi Nabi itu ya Nabi ya, tetap orang sempurna. Setelah menjawab kullu dzalika lam yakun itu Nabi ambek tindak menuju pulang, balik meneh teng imaman. Terus takut. Karena yang tanya tadi kan sahabat biasa ya, terus tanya Abu Bakar Umar. Apa betul itu terjadi? Ahaqqun maqalahu Dzulyaden. Ahaqqun maqalahu Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden itu? Sahabat semua bilang qalu na'am ya Rasulullah, iya ya. Dan Abu Bakar orang ngomong, saiki melok ngomong perkarane Nabi. Ayo resiko sahabat khusyuk kan repot juga. Akhirnya Nabi tenang mawon. Badhe dijawab na'am, Nabi takbir lagi Allahu Akbar terus nambahi 2 rakaat. Terus selesai. Lan wong fikih ku paling bingung ngadepi hadis iku. Lha iku omongan ping pira wae. Tapi aja tiru. Iku ora trimo omong-omongan bantah-bantahan barang. Lha iku Nabi langsung nambahi 2 rakaat. Ya terus salam pulang. Itu berarti satu peristiwa Nabi lupa dan ngalami beberapa nopo dialek. Terus kedua peristiwa perang Khandaq. Bahwa Nabi itu juga manusia bisa lupa. Idenya juga bisa dilawan. Tapi udah tiru ini kalau cerita. Nanti biar sampai ini untuk dasar ayat, untuk maknani ayat ini. Ini ulama itu saking bingungnya menjelaskan ayat ini merunut beberapa peristiwa. Pas perang Khandaq itu Nabi bilang, Khandaq itu kan kalau di Quran Ahzab, eleng-eleng ya. Napa? Ahzab. Ahzab itu koalisi, jam'u hizbin, beberapa pasukan. Karena orang Yahudi Quraidah dan Nasara Najran dan kafir napa Quraisy itu berkoalisi bersekongkol ngelawan Nabi. Disebut napa? Ahzab. Jadi perang ini pasti dimenangkan orang kafir. Orang kok mungkin, tapi pasti dimenangkan orang kafir karena sangat tidak imbang.
Nah, ketika Nabi tidak imbang tuh Nabi ya lucu ya Nabi ya ketok Nabi ini. Ya Rasulullah ini perang tidak imbang. Menurut Anda gimana? Jawab Nabi, ya senteni ae nang Madinah nak diserang ya dilawan nak ora ya wis. Mati ya Allah. Nabi nganggep mati kan biasa, mati ra Allah. Mati apa? Syahid. Ya ana sahabat sing cerdas sing cara ra sahabat ya darani kurang ajar tapi wong ndekne sahabat. Ya Rasulullah niki wahyu napa pendapat pribadi ya harus juga jadi selalu ada sahabat mulane santri ra sopan ya ana hikmahe ya Rasulullah ini arayun turaka am wahyun iki pendapat sing jenengan melihat itu atau ini wahyu jadi Nabi sik tenang maksudnya piye jadi Nabi ya kalau itu wahyu ya samin atau nas ada akan mengurangi dan tidak akan menambah karena ini yang berkehendak Allah. Tapi kalau itu pendapat jenengan, saya punya usul. Jadi Nabi, gak itu pendapatku. Lah ini hadis saya, enggak ini pendapatku ya Nabi. Begini ya Rasulullah, perang itu kalau kita potensinya kalah, itu musuh dipapak di luar. Sehingga kalau kita kalah, anak-anak kecil bisa diselamatkan, perempuan-perempuan bisa diselamatkan. Suatu saat mereka jadi besar, tetap mengawal Islam. Tapi kalau kita di kampung, sekali kalah itu anak istri kita habis. Kita kehilangan generasi. Dari Nabi al-qaulu qauluk. Itu pendapatan sing bener. Akhirnya disepakati dipapak di Khandaq, tembudi teng Khandaq. Setelah di Khandaq gak rasional juga tetap kalah kan. Terus dari Nabi, aku iku nabi, rohku urusan akhirat, paling nak dunya pinter kowe. Akhirnya Salman Al-Farisi punya ide bikin apa? Khandaq. Saya ini orang Persia ya Rasulullah. Kita ini kalau perang ndak imbang itu bikin apa? Khandaq. Ukurannya gimana? Pokoknya kuda terbaik ora iso menculot. Terus damel napa? Khandaq. Kira-kira napa jurange niku kuda terbaik ora iso napa? Menculot. Terus akhirnya bikin Khandaq. Terus ketiga peristiwa perang Bani Quraidah. Nggih ngoten ketika Nabi berkali-kali ragu nggih ditakoki. Ya Rasulullah ini pendapat pribadi apa wahyu? Gak iki pendapatku. Nabi jujur antarané wahyu ben. Saiki kan mboten. Kiai ngomong ikhlas ngaji kudu ikhlas. Saiki jarang wong ikhlas, gak salami templek gremeng. Lucu kan itu kan. Kalau Nabi ndak jujur, napa? Pendapat pribadi. Nah, ya. Kowe pidato misi agama apa misi apa? Jujur, paham ya. Nek nak jujur hebat, apa? Berani jujur apa? Hebat. Lah walhasil dari sekian peristiwa itu ternyata Nabi potensi lupa itu ada. Dan datanya banyak. Tapi jelas. Nah, kamu tidak usah ragu Nabi alati kok. Enggak perlu karena setiap Nabi lupa itu datanya jelas dan Nabi ngakui. Nah, semenjak itu Nabi ngendikan masyhur itu. Kalau apal hadis itu. Ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Kula baleni malih nggih. Ma kuntu napa? Ansa walakin unassa li asunna. Aku iku ora tau lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Lan iki nek sering lali, alhamdulillah, sanggep bae rontok anut sunnah napa Rasul. Wah, berarti kaya kowe di hafalan Quran kadang yo nglali, sak lanyala wong sak donya yo tahu lali. Dan Nabi pun pernah ngendikan begitu. Rahimallahu fulanan laqad adzkaroni ayata kita wa kita kuntu unsituha. Muga-muga cahku diwelasi pangeran, oleh deres kok rontok banter, aku krungu. Sehingga aku iso eling ayat sing aku diparingi lali. Bahkan sekali bernabi sanu qri'u kafala tansa. Iki jek ana napa illa masyaallah. Jek ana istisna illa masyaallah. Walhasil Nabi itu saya tidak lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Nah, semenjak itu kalau salat lali, omongan kabeh mau dianggap lali. Ya wis akhire. Enggak dianggap omongan sing batalno napa? Salat. Paham ya? Terus Nabi nggih nate salat wonten dugi imaman, mun badhe takbir terus pulang. Ketika pulang tahu-tahu Nabi setelah itu terus sudah mandi salat lagi. Ditanya, "Saya lupa belum mandi junub." Ya biasa Nabi ora sok suci kok, kowe ono isun. Nabi tenang mawon. Jadi banyak sekali peristiwa yang menunjukkan Nabi itu lupa. Ya, tapi itu tadi ya sama ndak usah ragu tentang wahyu karena lupanya jelas dan dikonfirmasi dan itu masalah lupa. Nah, kalau begitu kasus ini normal. Kasus ini apa? Normal. Yaitu Nabi membaca Quran afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra.
Mestinya terusannya ayat kan alakumudz dzakaru walahul untha tilka idzan qismatun diza. Tapi ndak. Tahu-tahu setan itu menyuarakan satu suara. Padahal ayatnya kan kamu apa tahu Lata dan Uzza. Nama-nama berhalanya orang kafir. Wa manat. Wa Lata, Uzza, apa? Manat. Tahu-tahu para sahabat dan orang-orang kafir itu terdengar. Cara Jawa seruwing-seruwing krungu. Pokoknya ana ayat. Tilkal ghoronikul ula wa inna syafa'atahunna latur taja. Wah iku wasilah-wasilah sing luar biasa. Langsung ben Lata Uzza iso nyafaati. Lah akhir surat Najm ra ana sujud tilawah. Ana sujud napa? Tilawah. Gitu. Akhir surat Najm sebut itu. Sebut anahu adhaka wa abka wa anahu amata wa ya terus sing sujude pas sebut itu surat Najm. Wa najmi idza wa ma dalla sahibu wa ma huwa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu syadidul sing guri-guri napa ya afaro sebuti afaro talil akta atau kalau ain tahu ilmul ghaibi fa wa yara am lam yunabba bima fi sumsa wa ibrahim alladzi wa fa'ala taziru wa ziratu isra ukhra. Pokoke sak teruse niku wonten sujud. Lah ana sujud niku wong Islam ya sujud, wong kafir sujud. Aneh kan? Kanjeng Nabi kaget. Tumben wong musyrik do gelem napa? Sujud. Nah, ketika Nabi janggal setelah sholat itu Nabi ya aneh. Wong Islam ya krasa aneh. Lho wong kafir kok melok sholat. Ya kok ngakoni. Nah, terus setelah sahabat do jagongan-jagongan itu ngerti. Jare wong kafir tumben Muhammad apian. Lah piye? Gelem ngelem pangeranku. Biasanya tukang misoi iki kok apa? Ngelem. Biasanya tukang napa? Misoi. Syatmul alihah maknane misoi. Ora ra iso nak maknane gaya Jogja. Mbok les piye maknane syatmul alihah ku misoi iku. Nabi misoi. Lafate satmun kok. Ya tetep maknane napa? Misoi. Akhirnya ditanya-tanya ternyata ada bacaan tilkal ghoronikul ula wa inna syafa'atahunna la turtaja. Akhirnya Jibril datang ketika Nabi resah terus Jibril teko, "Ya Muhammad, tadi pas Anda baca Quran itu diperdengarkan oleh setan ada seakan-akan ayat itu dan mereka menerima." Nah, itu mau terus Allah Ta'ala fayansakhu wa huma yulqis syaitan. Terus yang ayat-ayat yang bikinannya setan diambil terus sumayuh kimu wa hunapa ayati. Tentu terus disortir lagi bahwa ayat itu udah ada. Sing ada ya afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra terus alakumudz dzakaru walahul untha tilka idzan qismatun diza. Lah niki sing masalah-masalah ila yaumil kiamah terjadi ya. Mulane kula suwun sing ngaji kula teng mriki kudu sadar nabi iku seringe diparingi lali. Laline iku dadi sunnah muttabaah. Lah saiki wong nak seneng kiai, seneng wali karepe ora oleh salah, ora oleh napa? Lali. Lha iku mari tambah kacau. Kowe dadi khawarit, ngoten dadi napa? Khawarit. Di Kanjeng Nabi itu biasa dibantah sahabat itu biasa, tapi dalam hal yang Nabi sendiri menyatakan itu tidak wahyu, nggih, yang menyatakan tidak napa? Wahyu. Tapi sampean ra usah mbok jerok-jerokno. Katanya Nabi pasti benar. Ya Nabi itu pasti benar. Justru itu salah ngaku salah, lali ngaku lali itu jenenge pasti napa? Benar. Ojo kok terus kowe nafekno lali. Nak nafekno lali berarti nafekno basariyae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena wis jelas ana hadis makuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Aku ora lali tapi diparingi lali ben dadi napa sunnah. Umpama Nabi ra tau lali repot sampean. Mengaji Nabi nate salat maghrib juga pinten rakaat lali. Terus ketika itu terus ngendikan nak lali kowe sujud sahwi. Akhirnya ana syariat sujud napa? Sujud napa? Sahwi. Pemene peristiwa haji. Wah niku ruwete ra karuan nganti akhirnya terjadi haji ifrad, tamattu, qirun. Wah niku padahal Nabi hanya hajjatan wahidah. Kalau baleni malih Nabi itu hajjatan wahidah. Kabeh ahli tarikh sepakat Nabi kaji sekali. Tapi kenapa ulama fikih memutuskan ada 3 kaifiyah haji? Ya niku haji ifrad, haji tamattu, haji qirun. Padahal Nabi hajjatan
wahidah. Mergo yo variasine macam-macam. Sampai ana sahabat sing nebak Nabi fatwa iki paling lali, ayo do dielingno. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, kita yang disuruh haji tamattu, kok jenengan dhewe gak tamattu? Napa jenengan boten eling nak sing engken haji ifrad nu jenengan?" Ya aku eling ya. Lah kok boten tamattu kados kula, sik lakoni ae aku ora aja. Aku beda mbek kowe ya. Berkali-kali haji poso wisol nggih ngoten. Nabi ku nglarang wisol. Nglarang napa? Wisol. Poso sing terus 24 jam. Ternyata berkali-kali sahabat menangi Nabi wisol. Ya Rasulullah, engkau itu melarang wisol, tapi engkau sendiri kok wisol. Lastu kahayatikum, aku ra koyok kowe jare bitu yutmini rabbi wa yaskini. Aku ra koyok kowe, aku poso lah tetep diparingi mangan pangeran, mulane kuat. Akhirnya sahabat kan tambah iki lali ta khususiyah, lali ta khususiyah repot. Lah pentingnya ulama ya iku. Ulama iku sing duwe riwayat ndi lali, ndi khususiyah. Ya wes akhirnya mulane omong kosong, wong ra buta ulama iku omong kosong. Tetep wong buta ulama, sing ngajine akeh sinaune akeh. Tapi kamu jangan berharap ulama iku wong populer, wong hebat. Tetep kalah mbek iki gede. Kula mbek iki gede tetep kalah populer, kalah pengaruh. Tapi nak bener kula, kan kula pede mawon. Wae kula ning donya kalah lah tetep pede. Karena wong sakniki niku kuwat. Wis kuwat. Kita ini yang alim, takbire tahqiq. Itu karena kita lokal diistilahkan lokal. Situ maca kitab mbok bener mbok ora, ilmune mbok tok mbok ora, karena dia populer nasional iki kiai nasional. Kok nak khilaf ambek kita jenenge lokal ambek napa? Nasional. Kowe gelo, berarti kowe ora ulama. Ulama aja gampang napa? Gelo. Wis kowe kudu rido iku kok dari pangeran. Kula nggih biasa mawon, tapi tetap wancam ning akhirat tak lawan ya bener. Mergo ning akhirat jelas populer kula yakin yakin hakul yakin. Saya berkali-kali loh debat sama kiai nasional. Ya mereka rata-rata punya GR nasional. Wedine tak ancam, jenengan kiai donya tok, aku kiai donya akhirat tak ancam wedi den. Karena repot itu tadi. Kita ini yang tahu persis teksnya Quran hadis, kadang kita enggak keterucut dan bilang Nabi pun pernah lupa. Dan ini tidak dalam konteks mengurangi harkat Rasulullah, tapi itu memang kenyataannya. Dan itu jadi baik bagi Islam. Kita sebagai ulama tahu betul bahwa nisyanu Rasulillah, lupanya Nabi ini nanti baik karena menjadi sunnah. Tapi mereka enggak. Ini dianggap pelecehan, dianggap macam-macam. Begitu juga tentang ulama. Kita tahu ada mazhab Imam Ghazali yang dilawan sekian ulama. Ada mazhab Imam Syafi'i sekalipun yang dilawan oleh ashabnya sendiri. Saya punya datanya. Karena kita ulama. Kita peneliti. Tapi dia ada ulama. Masa Imam Syafi'i salah? Rak roh aku. Tak dudono tak birini di kitab Mahali. Imam Syafi'i fatwa di kaul jadid. Nak waktu maghrib itu wong wudu sholat 5 rakaat waktu maghrib entek. Itu justru kaul jadid. Semua ulama melawan, Imam Nawawi melawan, Imam Ghazali melawan. Karena sing bener waktu maghrib itu nganti ilangnya mego apa? Biasa tentang Imam Nawawi ngendikan walaisa lil jadid hadisun sahihun. Fatwa Imam Syafi'i dalam hal ini gak ono hadise. Tenang ae padahal sing ngomong ashabnya napa? Enggak apa-apa misalnya sampean suatu saat sampean alim alamah fatwane Gus Bak batal demi hukum enggak apa-apa. Kayak kasus P3 kamu enggak apa-apa bilang ini. Enggak apa-apa karena menentang konstitusi misalnya. Tapi kamu harus memastikan kamu lebih alim timbang saya. Ojo ngomong ngono tok. Pastikan Anda lebih alim. Misalnya Gus Bak apal 13 juz aku 3 siji misalnya apalah. Ya enggak apa-apa omong-omongmu lah misalnya begitu. Tapi itu ya itu banyak. Ada fatwa Imam Ghazali yang ditentang ulama banyak. Misalnya tentang ilmu filsafat beliau. Ya itu dipakai kecuali yang terkait filsafat. Ada fatwa Imam Nawawi tertentu yang dilawan orang setelahnya. Zaman karena kita takrib Pak bingung. Hadza masohahu Nawawi fi Raudhah. Tapi masohahu fi tahqiq beda lho wong sitok ning kitab Raudhah ning kitab tahqiq B. Dan saya punya kitabnya semua. Sing ngarang wong sitok. Ibah Nawawi pas jazab piye wong sitok ngarang bariku muni. Kamu bilang masa ulama lupa benar ya ndak mang itu ya sudah begitu sunai pangeran. Makanya kalau Nabi sedang begitu, besok sahabat ditanya, ya Rasulullah ini wahyu apa enggak? Makanya masyhur hadis akhirnya dipakai orang sekuler. Meskipun hadis itu sahih. Yaitu yang masyhur ketika Nabi bikin satu cara tertentu urusan dunia,
Terus cara yang dipakai sahabat ternyata lebih jitu karena ini urusan dunia ngendikane Nabi. Kalau saya ngomong dunia itu antum a'lamu bi umuri dunyakum. Kowe luwih roh nak urusan dunia. Tapi kalau saya ngomong tentang Allah dan akhirat, kamu harus membenarkan karena saya tidak mungkin bohong, tidak mungkin keliru. Tapi nak ngomong dunia oke nak karep yo turuti, nak ora yo ora apa-apa, kowe luwih roh dunia. Yo nggih to, misalnya tentang konsep bertahan hidup dalam kemiskinan, aku mek Ruhin pinter dia. Mboten fair mawon pinter di. Pinter Ruhin cara golek utangan, itu tetep pinter Ruhin. Aku ulama. Ayo, cara berpenampilan kiai tanpa ilmu yang banyak, pinter kowe kan? Modal ilmu pas-pasan, jubahan, fatwa meyakinkan kan, pinter kowe kan? Artinya ada hal-hal yang Nabi pun kalah dengan umatnya kan, misalnya urusan dunia. Pokoknya urusan ngerayu wong wedok, ya mesti pinter sahabat. Yang Nabi nganti gawok, sampean tak ceritain ini kisah nyata. Sahabat Abdurrahman bin Auf niku hijrah lagi seminggu. Niku pinter dagang ning gone Madinah. Mergo mancan mentale pedagang yo ganteng. Ku hari kesekian wis entuk bojo. Nabi gawok. Jong kowe ketoke kok guyang-guyu raimu kok rada abang kena apa-apa kowe dipristo. Wah kula pun payu ra biru. Nabi ku kok iso maksude mong perantauan lagi seminggu wis entuk napa? Bojo. Nabi ra iso pinter. Jadi jangan kira ngomong gitu tuh pelecehan pada napa? Nabi. Sahabat pinter. Paham nggih? Dadi itu kudu ro, dadi kadang sing mbok sangka kekurangane Nabi pancen Nabi khase kudu ngene iku, kudu ra paham donya. Sing paham sahabat. Mulane golek bojo pinter sahabat. Konsep perang Khandaq wong roh kabeh iku konsepe sinten? Salman Al-Farisi. Ora kok kowe muni ngene, wong Nabi itu panglima perang, harusnya idenya Nabi paling brilian. Ya ora oleh wong sunae ngono iku urusan donya. Tetep nyatane kabeh tarikh sepakat iku idene sinten? Salman Al-Farisi. Sesuai kan nyejarah Nabi. Nabi itu perang tandingnya paling hebat. Tiap perang tanding Nabi goblok kowe. Nabi goblok dukon perang tanding. Bangkune sahabate biyen to kabeh tapi baik ketuane dikon perang apa? Tanding. Wong sahabate sarap kowe. Wong roh kabeh ketika ada perang tanding kon maju Ali, Hamzah, sinten Khalid bin Walid. Wong roh kabeh ketika peristiwa perang Khaibar. Perang Khaibar lucu. Nabi ditantang mbek wong kafir. Nabi yo seneng ae. Mat iki nak perang terbuka wis sing mati kakean. Ayo do perang tanding jago entokno jagoku tak takon. Jadi Nabi ya iya jarene. Nah, tentu mereka maksudnya itu Nabi, tapi kan yo lucu guys bayangno. Wong kiai perang ora lucu apa meneh napa? Nabi. Lho mboten sampean ben ro, makanya bener qodiyat. Qodiyat itu ingin memastikan makna ayat ini normal gitu Pak. Makna ayat ini normal. Akhirnya Umar yang mau maju, ya Umar yang terkenal. Jadi Kanjeng Nabi, jangan kamu Umar. Karena Umar itu emosinya tinggi, orang emosi tinggi itu tidak baik kalau perang apa? Tanding. Jadi Nabi, aina Ali, Ali di mana? Tengkemah ya Rasulullah, udah ikut perang sekarang, tengkemah. Gua armat, armat itu belen. Jadi gua apa? Armat. Mbak arani rasupan meneh Ali kok napa? Belen. Wong hadise gua napa? Armat. Belen. Lah Nabi ku yo lucu, tapi yo fatu jadi celuk Ali jadi. Jadi celuk didoni mbek Nabi mari. Terus kan perang tanding mbek sinten? Marhab. Anggere sing kalah berarti dianggap kalah. Mulane masyhur anggere ana wong tawasul pencak silat iku senengane tawasul mbek napa? Ali. Mergo sing tukang perang tanding Ali. Dadi marisi ilmune Kang Elan yo marisi napa? Perang pencak silat. Tapi mbek kancane dhewe cara perang tenan yo ora wani padha itu. Akhirnya Marhab perang mbek sinten? Ali. Artinya banyak sekali. Jadi kita tetap nyifati Nabi itu panglima terbaik. Ahli strategi perang terbaik. Tapi kowe ora usah mungkiri detail-detail cerita nak sing duwe konsep Khandaq ku misalnya Salman Al-Farisi. Kok sing perang tanding Ali, kok pepe darani Nabi konsep terbaik. Sing duwe ide ku Nabi, liyane ra ro. Ya mungkiri tareh to terus. Paham ya? Jadi ini kula terangno detail ben sampean nganggep ayat ini normal. Di Nabi lupa itu normal karena titik lupanya jelas dan setelah itu dikonfirmasi ulang. Oh iya cong aku mau lali. Lah laline Nabi terus jadi peristiwa banyak. Termasuk nak kue poso Ramadan kok lali mangan, ya terus wae. Tapi nak mangan nanti glegeken ngombe ya mbos. Pokoke Nabi ngendikane kowe nak lali mangan ya mangan ae. Iku rezeki kok pangeran. Ya akeh sahabat sing lali. Ya sing marah iku lali
jima lha parah to. Parah iku. Sarap menane. Yo ono ae sahabat sing lali no. Bariku matur ya Rasulullah kula rusak. Kenapa kok rusak? Badhe ngeloni bojo kula padahal napa Ramadan. Jare Nabi, lha kowe iso merdekakno budak mboten. Poso 2 wulan. Lah poso Ramadan nek ketrudut jima malah kon poso. Kon poso 2 wulan berturut-turut. Ya nek ngono faat imsiti namiskinan jare Nabi kowe ngekeki wong suwidak miskin. Jenengan wis sepundi wong paling melarat tuh teng desa kula-kula. Nabi pusing kan ngadepi kere. Lah iya kekno sinten ya Rasulullah? Kekno wong paling melarat ning desamu. Jadi bener to Nabi? Ya Rasulullah, ma baina labataiha afqaru minni. Sak kawasan mriku paling fakir niku kula. Akhirnya Nabi mlebu kamar njupuk sak miktal. Sak karung napa, wis pokoke sak cangkingan napa kurma. Ya wis tasaddaq biha aja. Cek takok nek kekno sinten? Yo kekno pangan kowe sak keluargamu. Wis iso jima, iso entuk. Ayo parah, kabeh ahli hadis sepakat hadis ku sahih, kemproh to. Wis jima dikeki kafarah ora kuat. Malah entuk. Ya sing ngono iku kelakuane sahabat sing ngono. Nah terus darani sahabat wong hebat kabeh iki pelecehan dia semono ora hadis ya pelecehan. Lah kula nu sering berhadapan-hadapan mbek Kiai Nurmati, wong ngajine ora khatam normatif tok, ora siap mendengarkan. Lha sing cerita iku Imam Bukhari, Imam Muslim diarani sahih sak donya kok jenengan gak siap. Kok gak siap dene secara etis. Lha wong kabeh hadis hukum berangkat kok kesalahan-kesalahan ngeten iki, paham nggih? Kabeh hadis hukum barokah wong salah. Nggih barokah wong napa? Salah. Umpama ora ana salah ora ana hukum. Iwa kaya ana polisi barokah kriminal. Muga ora ana kriminal ora ana polisi. Pabrik sampo sing nglahirno wong sugih-sugih mergo dagangan sampo mergo ana kutu. Gara-gara ana tumo ana napa? Sampo. Akhirnya banyak pekerjaan. Mulane sing paling berhasil gawe lapangan kerja apa? Kutu kan. Lha kok ngono wae manusa. Gara-gara wong sililitan ana pabrik tusuk napa? Gigi. Lha iku berapa miliar aset desa Indonesia. Mok barokahe sililitan. Lah yang sing profesor ekonomi ra iso gawe lapangan kerja, kutu mbek sililitan. Iso, mulane wong nak ngalim ngerti ayat-ayate pangeran. Wong profesor doktor ora iso gawe lapangan kerja kutu. Iso, iku pangeran. Lawanen nak gelem ora iso. Yes ngono pangeran, kadang salah dadi hukum sing dikenang ila yaumil qiyamah. Kula nu gadah cerita, wong salah gak sopan sing dikenang wong nganti mati, bahkan nganti akhirat. Dan hadis itu paling populer sedunia, sampean wae apal. Iku disebut almaru ma'aman ahabba. Kabeh wong ra alim seneng wong alim mergo alasane almaru ma'aman ahabba. Padahal hadis iku terjadi sangka kecelakaan rasopan, kecelakaan sejarah. Masyhur mutawatir. Yo barokah celaka iku mutawatir. Kan Nabi pas khutbah niku ngono tenan. Nabi pas khutbah artinya apa? Di depan umum. Abu Hanifah itu anti hadisnya Abu Hurairah karena sering pribadi. Dia masih mencari syahid, ada sahabat lain yang meriwayatkan karena hadisnya sering pribadi. Misalnya Ruhin tak jak mlaku-mlaku mbek kula terus cerita, dawuhe Gus Bahak ngene misal. Kan Mustofa iso ora percaya. Iso wae ngedebuse Ruhin. Utawa ra niat bodoni tapi pelupa kan delok potongane. Paham ya? Potensi salah kutip kan banyak kan? Tapi hadis ini ndak. Makanya kalau Abu Hurairah meriwayatkan hadis dari Abu Hanifah hatta astashhida, sehingga saya cari sahabat lain. Maksudnya ada penguat. Tapi hadis almarhum Anhaban ndak, Nabi pas khutbah ini rungokno tenan. Nabi pas khutbah di depan umum. Nabi terangno kiamat, praharan neraka swarga. Arabine ya nang masjid wong akeh depan umum. Makanya ini nanti jadi mutawatir. Nabi disomasi, ya Rasulullah, kok amen bakas kiamat terus. Lu kiamat piyambak niku kapan? Mata saah. Ya bener, mbok bakas terus ora jelas tanggale dadi. Ora ngajar ya. Iku kurang ajar to ora? Iku kurang ajar. Kabeh sahabat memandang dengan kebencian karena enggak suka kan Nabi khutbah kok diket disomasi. Tapi dasar beduin Nabi enggak jawab terusno khutbah. Akhirnya sahabat ini pikir-pikir jagongan do omongan. Sami'a fakariha maqala. Nabi asline pireng cuma ora berkenan jadi gak gelem jawab. Sing sitok jawab, sing sitok ya asline Nabi ku pancen ra pireng. Pancen Nabi gak pireng. Dasar wong beduwi ana sing njukung, mungkin Nabi ra pireng. Ya Rasulullah, mata saah dibaleni meneh. Nabi cek
Terus khutbah. Ping 3 akhirnya tambah banter ya Rasulullah. Matas kiamat niku kapan? Akhirnya Nabi jawab, ma'atattalah ajri. Ma'atattalah. Lalu yang kamu persiapkan untuk kiamat itu apa? Tokak takok kiamatnya kapan? Lagi persiapan apa ya? Gentenan kan mikir. Fawwah ma'atattulaha kabira salatin wala sedaqatin. Kula mboten gak ada persiapan poso kathah, sedekah kathah. Walakinni uhibbuka. Nggih modal kula namung seneng jenengan. Tu Nabi di depan umum jawab almaru ma'aman ahabba. Wong sok ben suwargane bareng sing diseneng. Iku sahabat spontan keplok kabeh. Saya belum pernah dengar hadisnya Nabi semenyenangkan hadis ini. Itu kan lucu kan? Karena kita tidak mungkin ngamal kayak Rasulullah. Tapi kita mencintai Rasulullah. Terus digo dalil nganti saiki wong ra siap saleh tapi seneng wong saleh. Ora siap ngalim seneng wong ngalim. Apa hadis iki berangkat saka kecelakaan ora napa sopan. Tapi siapa yang memungkiri barokah hadis keliru iki, paham ya? Jadi jangan kira peristiwa salah itu ora barokah. Hadis almarhum manhaba itu mutawatir. Karena di depan umum pas Nabi apa khutbah. Coba andikan yang cerita itu Abu Hurairah yang ketika dijak melaku Nabi. Kadang butuh istisyad, butuh kepastian disaksikan sahabat lain. Disebut hadis ahadi. Hadis napa? Ahadi. Niki mutawatir wong di depan napa? Umum. Ana mangkelnone bareng, dadi sahabat eling tenan jawabe Nabi perkara bantah-bantahan bareng. Paham ya? Tapi coba tiru kok ana sing takok ya niki sepundi Gus cangkemmu ora oleh. Karena itu sudah ide gak lugu, wis anut-anutan. Nak mau kan Arabi kan spontan. Nak kowe anut ngono kan wis ora kreasimu kan. Paham ya? Terus normal ya apa yang dialami Nabi, dialami sahabat, iku sifate lali, sik rodok ra sopan macam-macam niku napa normal. Kira usah berlebihan kultus sing akhirnya malah salah tempat. Iku wae saniki kula kepengin jenengan kudu yakin mbek riwayat ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Aku ora lali tapi mbek Allah diparingi lali. Ben dadi sunnah. Ben dadi napa? Sunnah. Ya karena orang enggak mungkin kan wong ora lali ku ora mungkin. Wis sak top-tope wong tetep lali. Mulane Quran buta mushaf, misale hafite lali ku sing nyemak eling. Lah sing nyemak eling mergo maca mushaf. Mulane kira hafite wallahu alimun. Mamang dene alimun hakim ta hakimun alim ning surat Yusuf alimun hakim ta hakimun alim takon. Hakim. Mulane nate riyen mondok teng Kudus niku anggar poso Ramadan ora hataman Quran. Anggar ayatu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhil wa anabin tajri min tahtiha al-anharu fiha min kulli thamarat wa asfal kibarus wa wa ma tamaluna khabir sing tok jare makmume basir sing imame gak trimo khabir. Makmum kok gak trimo. Perkarane dekne ilinge basir, imame ilinge khabir. Lah akhire makmum liyane delok-delok. Lah dia repot, lha pancen menungso, lha pancen apa? Sing eling basir ya ben basir, sing eling khabir ya khabir. Ternyata rumusnya sederhana, delok-delok. Padahal pas salat tarawih, pas salat apa? Ya akhirnya ya rumusnya apa? Ya delok kan. Gak timbang bantah-bantahan basir mek napa? Khabir. Paham ya, terus niki ayat niki normal ya. Sampean harus menganalisis kaya analisane kodi sinten iya, tapi nak tafsir Shawini yang menyarai Jalalain enggak terima. Apa yang dikatakan Imam Suyuti itu salah besar, enggak ada peristiwa itu. Karena enggak mungkin Quran disesali selain apa Quran. Ya semonten. Lah itu ulama nggih. Kowe ora usah melo-melo. Ulama itu boleh polemik itu. Imam Syafi'i menentang betul teori itu. Dia didukung oleh Imam Fakhrur Razi yang ngarang kitab Tafsir Al-Kabir. Tapi Imam Suyuti didukung oleh ulama-ulama yang lain. Ya mbok sampean mbok dukung sapa ya ora roh. Awis ora roh madhabe sampean. Yes, ora roh madhabe sampean wis ora roh. Tapi yang jelas kula suwun masalah-masalah basyariah Nabi nu kabeh dadi barokah ila yaumil kiamat. Wong Nabi nu ngendikan lucu, wis seni, kula seneng Nabi njen seneng. Wong Nabi nu napa kan? Sampai tak ceritani, santri gak sering kodok subuh, ngerti kodok subuh, sholat subuh. Lu ngono iku ya ana hadise, pancen Nabi yo tau kodok tenan, ya repot. Dan hadise sahih, mau bedane Nabi pisan sak umur napa? Pisan. Lah tapi nek kowe muni ra tau keliru, nek hadis sahih jelas Nabi nate napa?
Kodok. Masalahnya beda mbek kita kan jumlahnya kan. Tapi kanca kula kurang ajar, Gus niru Nabi tambah sering tambah apik wae. Oh, cangkem kok. Ya Nabi kan kodok bisa jare niru Nabi tambah sering tambah apik. Oh, dias. Ya Nabi itu kan poso Senin Kamis ya arang-arang kan, tapi poso Senin Kamis sunat ila yaumil ya. Sampeyan tak critani ben sampean ngerti ilmu usul fikih. Kula nak sering sinau usul fikih. Hadis kunut ya kunut kados madzhab Syafi'i ini lho. Kowe aja darani nak kunut iku NU, nak ora kunut Muhammadiyah goblok kowe. Iku Joko ana NU ana napa Muhammadiyah. Kowe sekali-kali nganggo ukuran wong alim. Sing kunut itu Imam Syafi'i, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, Imam Malik mboten kunut. Nak kowe darani kunut dimulai Muhammadiyah berarti Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, Muhammadiyah, Imam Syafi'i, NU. Oleh goblok kok ora barbar. Mulane kula nek takok Gus jenengan kunut ta mboten aku iku ulama. Dadi aku ora roh NU, ora roh napa Muhammadiyah. Rohku iku Imam Syafi'i darani kunut sunat. Nak Abu Hanifah, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal darani mboten napa sunat. Lah nak partai-partainan polling quick count menang ya menang telu kan. Telu musuh napa? Siji. Tapi Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika beliau berpendapat kunut sunat itu tahun sekitar 1050 apa 150 sampai 204. Itu Ahmad bin Hanbal masih hidup, Imam Malik masih hidup. Imam Syafi'i pernah dibantah begini. Kamu kan tahu ya Syafi'i bahwa Nabi hanya kunut 1 bulan kan. Masyhur kan Nabi itu pernah kunut hanya apa? 1 bulan. Itu pun kunut nazilah. Itu pun kunut apa? Nazilah. Jadi masyhur anna Rasulullah qanata syahron yatu ala ri'lan wa dzikwa wa usaya asad Allah wa Rasulullah. Ini utang teks Muslim redaksine ngoten to. Anna Rasulullah qanata napa syahron napa sing ndongakno maksudna napa ala ri'lan wa dzakwan wa usaya asad Allah napa wa Rasulullah. Karena penduduk ini membunuh para hufadzul Quran, para hamalatil Quran. Imam Syafi'i jawab begini. Andaikan Nabi sholat sunat sekali saja qobliyah atau ba'diyah, apa menjadi sunat hanya sekali itu saja? Jawabnya penggemar-penggemar Malik, Allah. Dia sunatun ila yaumil qiyamah. Saya sampean tak bedai, Nabi sedekah pisan pindho apa tiap detik sedekah? Pisan pindho kan, mosok sedekah melitangi turu nganti sare meneh kan ya ora mungkin. Tapi sunate sedekah ila yaumil qiyamah. Nabi poso Senin Kamis selalu apa sekedar pernah? Sekedar pernah kan, tapi pasal Senin Kamis sunat ila yaumil qiyamah. Lah kunut itu Nabi tidak melakukan terus, tapi hukumnya ya kudu sunat ila yaumil qiyamah karena perilaku kunut tahu dilampahi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nek delok kias iku ya perkara kodok kan perkara. Maksud sekarang. Kasus kan apa? Kasus kan. Tapi Mang Nabi pernah kodok, kabeh ahli hadis sepakat Nabi nate kodok. Masyhur kan Nabi tindakan terus tidur teng guwa. Ya Maryam anak niku. Iqla lana ya Bilal. Aku yo ngantuk Bilal. Ya nak ngantuk sare mawon. Nah tapi aku iki wedi nak ra salat subuh jare Nabi. Cara mriki nggih jam kalih. Ya Rasulullah, saya menjamin nanti saya yang bangunkan. Oh, jare Bilal. Ah ternyata Bilal keturun pisan. Nah, itu kan. Jadi santri keliru ya penting. Bilal keliru. Mulane ana kiai kok fanatik teman-teman ora pati ngalim. Wong kodho iku tau dilakoni Nabi kok dekne gegere gak karuan, paham nggih biasa mawon. Jumlahe eling-eling wae. Akhirnya sampai tersengat matahari panas cara mriki nggih jam 8 napa setengah 8. Terus Nabi wungu, ya Bilal, jajim piye jare. Jawabe Bilal lucu. Akhodani ya Rasulullah ma akhodta. Sing dialami kula kaya sing dialami jenengan. Sami-sami sami-sami keturunan ya. Kacau to Bilal. Jare sapa Bilal gak tau nyalano Nabi. Artinya jare soal qada kan ya sama. Kenapa harus ada yang disalahkan? Kula nggih ngalami kados jenengan. Saman kalau enggak percaya lihat di kitab Mahali, di kitab Fathul Wahhab itu, Kitabul Adzan. Apakah disunatkan adzan untuk salat qada? Kabeh ulama Syafi'i sepakat sunat. Dalile mergo Nabi pas qada ngongkon Bilal adzan.
Ayo, Nabi lali kodok barokah ditemukan hukum kodok lah disunatno. Lah saiki santri nak kodok rawani azar. Malah nek nak kodok kan kudu azane tenang. Iki sunah Nabi nak kodok iku apa? Azan. Paham ya? Makanya ora usah berlebihan menganalisis makna ayat ini seakan-akan ada Quran diselipi napa setan itu ndak masalah. Artinya ndak masalah toh nanti tersortir. Nggih napa tersortir. Disebut fayan sakhuwahu mayulki syaiton tsumma yuhkimu wa napa ayati. Difaham ya misalnya ana kiai salah nyatane ya ora dadi musibah kanggo agama. Agama ya baik-baik saja. Mulai dulu tuh ada kiai punya kasus, entah penipuan, entah macam-macam. Agama ya baik-baik saja. Karena orang yakin dalam hal ini Pak Kiai salah. Dokter ya akeh sing malpraktek, wong itu tetep butuh napa? Dokter. Polisi sing kasus oknum nggih kathah, wong itu tetep butuh napa? Polisi. Mulane kula ngerti keluwi kiai Gus kiai kok sing salah ya akeh. Polisi sing salah akeh tetep dibutuhno, tenang ae. Agama akan baik-baik saja. Wane, kula resah Gus nek ana kiye sing salah, wong awam ora apa-apa. Lho salah iku awam lah ya masalah, padha-padha dihisab. Masa nek wong awam salah terus agak dihisab. Kowe malah tekelek iku ngono. Selama ini kadang kiai-kiai lah cara berpikir, lho nek wong awam salah gak apa-apa Gus iki kiai ora ana ning Quran hadis. Wong awam salah ora apa-apa, nek kiai apa-apa ya ora ana, kabeh salah ya ana napa hisabe. Paham ya? Jadi kula suwun ayat ini gak usah didramatisir meskipun membingungkan banyak ulama. Ya kula waca guys, sing komentari Imam Sawi ini. Komentari tafsir napa? Tafsir Jalalain. Mulai ra percaya tenanan. Oleh wis entek ngamek, oleh ra percaya entek ngamek. Kula waca mawon ben. Nak sing alim ya ben iling-ilingan, nak sira ngalim ya ben tau krungu wis. Ben ngerti nak ulama khilaf niku biasa gitu. Kula waca. Bismillahirrahmanirrahim wa madzakarahul mufassir ngeten-ngeten terus dikomentari. Qala Ar-Razi jare amma ahlu tahqiq faqat qalu hadhi riwayat batilatun maudhu'ah. Lah yo cerita sing diomongno Imam Suyuti wae sing didhawuhne Imam Suyuti batilatun apa? Maudhu'ah. Batilah iku ora bener, maudhu'ah iku palsu. Mungkin tapi aja melok-melok ngira ulama. Tapi nak kula setuju mbek Imam Suyuti. Saya sependapat model qadiyah itu normal. Nggih napa? Normal. Atau akhirnya tersortir. Nggih tersortir. Niku normal. Misalnya kados utang, itu kan yo normal. Rasulullah piyambak nggih nate utang, bahkan ketika beliau kabundut, iku jek nanggung utang mbek wong Yahudi sing digadeni napa? Baju rompi perang. Mulane umate terus do diutang BPKB barang wis biasa yo. Dhisik Nabi diutang ku jamekno napa? Diran. Baju rompi. Ning wong Yahudi sanggepe ning non muslim. Lah saiki do keterusan kan do ning Cina jaminane. Lah wis ben kok. Dadi Spanyol ngoten niku nabine wong akeh. Nabine napa? Wong akeh. Kula ngerti angklet iki, Gus. Kunut ora kunut sunat ndi? Ya Nabi kunut ya tahu. Ora kunut enggak tahu. Mosok tafsiri Nabi ya tahu Muhammadiyah ya tahu NU. Oleh goblok ora barbar. Lha kunut kok masalah NU Muhammadiyah ora ana kaitane mbek NU napa? Muhammadiyah. Kabeh ahli tarikh sepakat nak mazhabe mazhab salasa darani kunut gak sunat, nak Imam Syafi'i sunat. Alasan Imam Syafi'i sunnah Nabi itu sekali dilakukan Nabi sekali saja itu akan sunat ila yaumil kiamah. Mulane tawaf wada itu ya sunat. Padahal Nabi melakukan sekali. Malah ana sing bilang wajib. Alasannya Nabi pernah melakukan. Salat sunat qobliyah ya sunat karena Nabi pernah melakukan. Lah kula termasuk ulama tapi Nabi pernah meninggalkan. Lah kula anut sing Nabi ya meninggalkan iku. Ya kowe ora usah anut aku, goblok yen anut aku paham. Tapi kula sering mboten nglakoni. Alasan kula nggih Nabi pernah napa? Meninggalkan. Paham nggih? Iya kan. Kula ge sering damu iki iku cangkemmu Gus. Ya ora sampean darani alasan sunat karena Nabi melakukan, tapi cara riwayat Nabi pernah meninggalkan. Iya Gus ana bener. Aku ngakoni ngikuti sing Nabi ya pernah napa? Meninggalkan. Ya perkara kan ngoten nggih perkara. Ya memang enggak masalah kan memang takrif sunat kan dilakoni untuk ganjaran ora apa-apa kan. Apa-apa kowe sregep sunat terus mbok darani nak ditinggal popo goblok kowe nanteng ijma' ulama sunat kok nak ditinggal popo iku omongane sapa kan malah ora jelas kan. Difaham gini kita niati ngaji fikih. Jadi sampean ngerti logika usul fikih Imam Syafi'i. Jadi kalau Nabi pernah melakukan 1-2 kali itu akan sunat ila yaumil
Ya, maka ada siwakan. Ya akhirnya sunat. Padahal Nabi melakukan ya tidak selalu. Sedekah. Mosok Nabi sedekah terus. Nggih mboten nggih. Nabi pernah ngurus keluarga, metuhi tamu macam-macam. Tapi ya sedekah itu sunat ila yaumil kiamat. Tapi nak kodok mboten. Nah, itu kan kasuistik. Ya sajane ora apa-apa nak sampean yakin ngoten syaratnya wani adzan, paham? Syaratnya wani apa? Oke, syaratnya wani apa? Adzan. Nek wani adzan nggih monggo. Padahal kadang pondok wageng sing kodok nu separo. Pondok-pondok ageng kadang sing kodok napa? Iku nek disunatno jamaah, itu tetap sunat jamaah lho. Nggih sunat. Adzan kok iso dadi jamaah tandingan. Wah, ngeri tenan dadi jamaah napa? Tandingan. Ya pas itu Nabi memang akhirnya Bilal disuruh adzan terus salat subuh gini apa? Jamaah. Mulane tengene bab qada wa yusannu fil qada jamaah. Kama warada fil hadis ngene-ngene. Paham ya terus kula suwun basyariah Rasulullah itu enggak mengurangi derajate sinten Rasulullah. Justru itu dadi sunnatan muttaba. Eling-eling nggih ma kuntu ansa walakin unassa napa li as-sunnah. Dadi aku iku ora lali tapi sering diparingi lali pangeran ben laline iku dadi sunnah. Dadi ben terus dadi sunnah ila yaumil apa? Kiamat. Wala yazalul ladzina kafaru lan ora gingse-gingse sapa alladzina sapa ngake kafaru kang padha kafir sapa ladzina. Nggih begini nggih. Wali alama nggih. Wali alamalan supaya ngerti sapa alladzina wong akeh utu kang den paringi sapa alladzina al ilma ing ilmu ai tauhid tegese tauhid wal Qur'an lan Qur'an. Wong sing terpelajar iku ngerti annahu sak temne Qur'an iku al Qur'anu tegese Qur'an iku al haqq iku barang hak mirabika sange pangeran sira. Fayu minu bihi mongko dadi iman sapa ahlul ilmi bihi kelan Qur'an. Fatuh bita mongko dadi tenang etwat maina tegese dadi tenang lahu krana are Qur'an apa kulubuhum apa atine para ahlul haq utawa ahlul Qur'an utawa ahlul ilmi. Wa inna wa halan satana wa ta'ala iku lahadil ladina yaktine nunjukna wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina ditunjukna ila siratin maring dalan tariqen tegese dalan mustaqim kang jejeg dinil islami tegese agama Islam. Wala zalulan ora gingsir-gingsir sapa alladzina kafaru wong sing kafir selalu fi miryatin iku ing dalam kemamakan saking tegese kemamangan menuju saking Quran. Lah niki dalil kula. Soal wong kafir meragukan Quran mergo alasane Muhammad tau lali. Lho zaman Quran Nabi ra lalilah wong kafir ya wis napa ora ragu. Dadi kara iso di alasan kalau Quran pernah dipalsukan setan berarti kok ora wong-wong mamang. Lho nek kelakuane wong kafir ya mamang terus. Lah kelakuane ahlul ilmi ya mantep terus. Wong iso bedakno ndi sing gaweane setan, ndi sing asli. Disebut waliya lamal ladzina utul ilma. Lah nek wong kafir wala yazalul ladzina kafaru fi miryatim min. Mulane kena ning sosial mek masyarakat itu biasa mawon nggih, sing biasa merengut nggih merengut mawon, sing biasa guyon nggih guyon mawon. Kowe ora usah nak merengut terus kok darani tangga piye. Lha nek sing wis ora seneng kowe ramah lah ya tetep ora seneng blok goblok. Mulane kula ngiyai nggih model ngaten iki guyon terus. Salah sing ra seneng, Gus Pak ngaji kok guyon terus aku ora cocok. Lah aku ora guyon lan aku wis ora cocok, pancen sawale ra cocok blok goblok aneh-aneh. Wong aneh-aneh, wong ora cocok ora usah mbok bela-belani, paham ora usah apa? Mbok bela-belani. Misale ke di bojo, mari ke wani wong lanang, lan aku ora seneng. Ya awale ora seneng sepen wayong, wae sugih, paham wis biasa ae. Cek wani ra wani wis wayahe ra seneng, wis kesuwen. Wis wae napa? Kesuwen. Lah engko nek seloro seneng menen biasa. Ora usah alasan, seneng ra seneng asline ora usah napa? Alasan. Cuma pantese ra seneng di alasan. Mari ke wani wong lanang. Iku alasan pantes-pantes sih. Masine yo ora. Zaman rong wanillah semeneh mempertimbangkan wae yo goblok wae aneh. Wis kawan mapan, kawan napa? Mapan mek kawan wong lanang. Lah untunge kok diwedi barang lha iku terus barokah akhirnya itu kan. Paham ya, jadi dawuh Imam Ghazali ora ana seneng gedhe ngono alasane ora ana. Mulai dhisik seneng gedhe tanpa napa alasan. Sayyidina Umar asline sahabat kabeh ora seneng, mergo wong kok kerenge ngono. Jare Sayyidina Umar malah beneran kan ora seneng kerengku ya. Jare Lasbutin, malah aneh kan nak kereng dadi sunah Nabi, wong sunah Nabi ku mengsem. Tenang ya dekne jawab piye karepe wong disalahno kok tenang ya dekne. Ya sudah. Kalau riyen gini, bapak gini luwih parah di bangku lo. Bapak harus menengok. Apa kapudut tuh guyon. Ternyata ketika saya tanya alasannya kan,
santri masyarakat itu wis bingung mikir utang, mikir keluarga. Pas ngaji mbok bingung ngono pisan malah dosa. Artinya yang ngaji itu kan sudah orang-orang bingung kan. Mulai utang, keluarga, semacam-macam. Lah jak ngaji mbok bingung ngono meneh kan dobel napa? Dobel. Padahal hiburane dangdutan iku nyenengno mergo nglalekno masalah. Dan nak kiai kabeh nambahi masalah berarti menarik dangdut kan. Lha iku istihate kula, istihate bapak. Nek sampean ra cocok ya ora apa-apa. Mergo wong nak wate ora kuat, nak lucu ku ya dadi elek tenan. Ya senajan sing nak model sampean nak tiap mulang nangis nggih monggo iku hake jenengan. Sing kula guyon nggih hake kula. Paham ya? Mulane niki jarene dawuh Allah, kowe ora usah mikir lho Quran kok disusupi setan, kok wong kafir rak mamang. Lho nek wong kafir selawase mamang. Lah wong mukmin kok ora ragu, ora ngarah waliya alamal ladzina utul ilma. Jadi wong seneng wae. Ono calon presiden kok merengut terus jare sing seneng, wah itu pemikir serius. Ah repot. Ono presiden guya-guyu itu ndak serius kan. Jare sing seneng walian. Presiden kok besengut, apik sing ramah, sing blusukan. Waduh repot. Jare sing ra seneng, apa menyelesaikan masalah? Waduh ora ono bare kan. Sing sitok darani blusukan iku bukti merakyat, sing sitok darani itu ndak menyelesaikan masalah kan gak ono bare. Sama cerita takon, nak cara jenengan, aku wong parek pangeran. Waktu izluman tasa, waktu izluman tasa, terserah pangeran. Sing menang ya berarti diangkat pangeran. Selesai. Aku wong iman, aku dadi analisis goblok tapi. Kalau sering tangklet itu yang Gus, nak cara jenengan presiden sinten. Aku wong mukmin. Dari sanut ae keputusannya pangeran, di sing diangkat pangeran. Berarti jenengan agak jelas. Ya kabeh kawula ora jelas. Wong pengamat itu ora jelas. Wong dekne mergawe. Ayo bener. Pengamat itu mergawe betul. Mau mergawe kok mbok rungokno ben kono nek ngomong ya ben ngomong ae. Lha iya kowe koalisi politik ya ono niate mergawe kan padha normal. Wis biasa mawon mboten usah berlebihan nggih biasa mawon. Ya ono pengamat sing ora niat mergawe jajal ilmune. Wong dekne dhewe ngrasa jajal kok. Wong tiap ngomong ini ada margin errornya sekian. Kalau kondisinya seperti sekarang yang menang ini wong takokane sok ben kok ukurane napa? Saiki enak nek ngamat ben ra disalahno. Kalau trennya kayak sekarang pasti yang menang ini. Wong takokane sok ben sing menang sapa kok trennya. Nek tapi ngomongnya pinter ya menarik napa? Lah kowe wong goblok ya tertarik pisan. Ayo repot. Wis biasa wis ben ngono yen rezekine pangeran jembar wis kabeh entuk rahmate napa? Pangeran nebar terus repot. Wong kula duwe kiai sing rodok tabib kanca kula rodok dukun. Gus jenengan ojo bakas fatwa dukun ku haram. Kula lah yakin haram iki urusan rezeki. Wah, jak jenengan ikhlas lho Gus kula kelaparan. Waduh. Kok terus ditarik urusan ndak jenengan ikhlas lho Gus kula apa? Kelaparan. Jenengan ngono wong alim, tenang ae kula. Iku kudu dukun ngeten iki Gus. Akhirnya kula nggih lemes. Ora wong alim lah de keyakinan nek rezekine pangeran jembar iso entuk tok kowe barang ayo mending ngono. Cuma nek kon ngalalo dukun ya keberatan wong aku wong alim. Ya tapi menengah. Oh cangkem. Angel nuruti manusa wae, ngene sing ngene iku. Dadi dawuhe pangeran iku ora bakal rubah. Dadi kira usah mempertimbangno wong kafir sing ra seneng napa Quran. Mergo wala yazalul ladzina kafaru fi miryatim minhu. Dadi wala yazalulan selalu ora gincir-gincir sapa alladzina wong akeh. Kafaru kang kafir sapa ladina iku fi miryatin ing dalam kemamangan saking tegese kemamangan minhu saking Quran il Quran tegese saking Quran bima klan perkara alqahu kang numibano ing wong kafir sapa setan ala lisanin nabi ing atase lisane kanjeng nabi summa ubtila mongko nuli den batalno apa ma alqahu setan nak summa abtala ge mongko nuli batalno sapa Allah nggih sami nggih hatta tak tiasi go teko ing wong kafir apa saatu kiamat baghtatan kelan mendadak esa atamautihim tegese wektu matine wong kafir ail kiamati utawa awil kiamatu utawa teko apa kiamat fuzatan kelan mendadak ayati atau teko ing wong akeh apa adzabu yaumin apa siksane dina aqimin kang menghancurkan kang ngilangno nasab to kang iki kuwi namanani gabuk dina sing marai habis ludes lho entek lho mergo ya kiamat maksud wonten sing darani kiamat maksudnya huwa ta yaumun aqim yaumul badrin perang badar la khaira ora ana kaapiane mujud fi dalam perang badar lil kufari kedhe wong kafir karihil aqim kaya dene
angin sing iso memusnahkan apa wae allati kang la tak kang ora teko apa rih ora teko bi khairin kelawan kaapian bi khairin kelawan kaapian au huwa ta yaum ku yaumul kiamat di dina kiamat manane lale la ora ana wengi ku mujud lahu kedina kedue dina kiamat al mulku yauma idzillah al mulku te dina al mulku te kerajaan yauma idzin ing dinane kiamat yaumul kiamat iki dina kiamat lillahi kagungane Allah wahdahu. Nggih kula wau kan utang sitok nggih ayat sitok sing wau maknane angel. Kalian ayat nggih mumpung kula eling nggih dadi kersane sing biasa nate ngaji utawa nate mondok niku kertos nggih. Ashabu ayatin fil Qur'an niku nak i'rab niku tenggene ayat ya ayyuhalladzina amanu napa syahadatu bainikum idza hadara ahadakumul mautu khinal wasiyatis nani zawa adlim minkum au akharani min ghairikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut tahbisunahuma min ba'dis sholati fayuqsimani billahi inirtabtum la nastari bihi samana walau kana dza qurba iku Syekh Nawawi Bantanu ngomentari ayat niku hadhihi ashabu ayatin i'roban fil Qur'an. Iki ayat paling angel i'rabe napa ning Qur'an. Tapi nak makna paling angel ayat iki wau sing wa ma arsalna napa min qabli kamir rasuli wala nabiyyin illa idza tamanna napa al-qasyaitan. Dadi ning Qur'an namung wonten kalih ayat sing angel cara ulama. Lah alhamdulillah cara jenengan sing angel ku kabeh paham dadi ya akeh jenengan iki. Tapi pancen ketoke ulama lah ora iso tenan nafsiri ayat wae. Pancen bingung. Kula ndelok tafsir sekian tafsir, itu ndak ada yang tuntas. Pancen angel tenan. Bulet tenan, Eropa ini bulet. Sebetulnya ada satu lagi tapi enggak disepakati ulama. Gini ku tegene ayat kul ta'ala wa atslu ma harrama rabbukum alaikum alla tusyriku bihi wa syai'a. Tapi Syekh Nawawi Banten itu yang gak ada tafsir Munir jalan pintas. Dadi piyambake mau kangelan. Dadi maknane ngeten. Kul ta'alau, katakan pada mereka yang ahli kitab, ta'alau, mereneo, atlu maharrama rabbukum, kowe tak wacakno barang sing diharamno kowe. Terus Allah tusyriku bihi syai'an mestine kan tidak musyrik itu barang yang diharamkan atau barang baik? Barang baik kan? Makanya kalau jadi badal dari haroma kan salah kan? Senawi nak manani kul ta'alau, atlu maharrama rabbukum alaikum, waqaf. Terus Allah tusyriku bisean badal sangka atlu. Badal sangka apa? Atlu. Sini kamu saya bacakan apa-apa yang menjadi larangan. Satu, kamu dilarang syirik. Jadi nak maca mulane jare sarah-sarah iki piye maksudnya Senawi kok jalan pintas tapi tadi bener. Jalan pintas tapi dadi apa? Dadi napa? Bener. Jadi ulama nu nggih lucu. Dadi kadang maknani ayat sing ruwet tuh dekne nganggo jalan pintas tapi malah dadi napa? Bener. Mulane kadang ana hadis sing jelimet itu terus kadang wong alim nyimpulno pokoke maksude ngene padahal ra iso nerangno dene. Lho nggih to nggih misale kula ngengken ruhin, "Hen aku ndek tamu 10. Tukokno sate klathak sing kira-kira kena dipangan wong 10. Nak iso sing anget sing enak nggo hormat tamu." Ruhin nyimpulno sederhana. Pokoke kira-kira wareg kabeh. Ngono kan gampang den ora usah nerangno detail. Pokoke kira-kira wareg kabeh. Wah kira rantuk sate kuwathak untuk pecel bawa takoki. Lah kok ngene kan? Ah sementing wareg, Mbah, sementing ya selesai ya bener. Karena nyebut sate itu bagian sangka contoh alat go hormat tamu, tapi bentuknya tidak mesti sate.